Ngaji pertama kula teng daerah Sruweng Kebumen. Kula ngaji teng mriku biyen kelas sekawan SD kaget bali ngaji diparingi besek. Nek teng Cilacap besek niku nggih wadah darah. Aku matur karo mak e aku, "Mak, ngaji uli-uli darah, Mak." Bareng dibuka kaget. Jebule ayam mingkunge segluntung. Ndokasine 6 biji sing telesane wonten sing garingane wonten bemboten namung setunggal besek pirang-pirang besek bedi khususaken nek pembicarane jare nganggo rinjing ana pokari swet ana fanta ana sprit besing 2 literan Bu. Aku mbatin tekan ngomah tak buka warung. Deku teng Sruweng. Kula ngaji teng pejaguan